Oke. Lagunya ada Ojo. Ojo dibanding-banding. Oke, ayo Mbak maju Mbak. Iki kok ini ibu-ibu yang kang wonten dapur niko. Dapur sapa? Medun ngawi sing dikersake. Oke. Okay. Ikan dalam kolam. Tim dapur Ibu Yani CS. CS. Oke. Okay. Nggih. Yes. Monggo. Pokoke dina iki awan iki sore iki dintekne. Delokne awake nyuwun paling istirahat. Yo. Jo. Ayo wedo joget kabeh monggo. Nggih. Nggih. Jan. Generasi penerus. Oke, okay, kita ada tiga tukang goyang ada so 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 ya yo trio sayuran goyang lagi yo. Sopo wonge sing nyerang loro lagi wis ngancani kekal semene nanging kape ora ono artine ra ono wong kok ini kok datang satu lagi. Masuk TV, masuk TV. Yuk, yuk, masuk TV tuh. Sama tuh, tuh sama teman. Sini sayang. Sini, sayang. Sini yuk, yuk, joget. Yuk. Oke, tambah ya, lagi. Joget. Ikut ya, ikut. Ikut aja joget. Ke sana yuk, ya sini yuk, sini. Sini, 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 sini yuk. So pomongi sing ra loro ati. Semene aku raiso aku raiso yen kon gawe salah ora ono ajine ra ono ajine dengarkan penyanyiku yo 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 wong kok ngene mati Oh,
Yang ijo datang belakangan udah bisa nyanyi. Wong kong ini koti banding-banding. Yang baju pink datang belakangan juga bisa nyanyi. Wong kong ini koti banding-banding. Oke, sip. Terus kamu datang belakangan nyanyi enggak, joget enggak, mau ngapain? Ini tuh enggak nyanyi, enggak joget. Mau lihat. Aduh bondo, karo bondo tangan kipat-kipit. Iya. Lah ngati ki mau.